bubo ng umay, Mas Loli. Mas Mamat! Tangiye! Padahal kengimpi tadi Mas Ines aku. Masa apa, Bu? Si masak lili le untuk Ibu. Waduh, bencana. Shhh, ada seru-seru. Pagi itu cuaca di Depok Kutoarjo sangat cerah. Dan terlihat Mas Andi dari kejauhan tengah masuk ke area stasiun Kutoarjo. Hei Mas Andi, sarapan sih nih. Waduh, nembe teko langsung dikon sarapan. Ayo Rene malah. Oh iya Pak Kumpul. Halo, Depok Kutoarjo, Daob 5, ganti. Pak Kumpul, ana lokomotif gangguan nang jenar. Bisa Rene tulungi ra? Loh, sopo? Busri Sudarmaji. Apa, Pak? Busri, gangguan mesin nang jenar. Ayo, Denitra. Wei. Piye, Pak Kumpul, halo? Kae, tole karo Nitra, wis rono. Ben aku wae, Pak. Oh, alah, ya wis. Suun nggih, Pak. Hah, podo-podo Pak. Ngapa Pul? Adik Riko gangguan mesin, Mbah. Nanti? Jenar. Walah. Walah, tok dong. Kakak macam apa kau? Sinyo, siang ini kita balik Bandung ya? Iya, Mas Andi. Loh, kok kesusu temen, Mas? Lagi dolan pirang dino kok? Nggak dikulai bapak ibunya, Pak Kumpul. Busri, aku wis njaluk bantuan Kutoarjo. Paling 10 menit maneh teko lokomotif penolonge. Lah iki sapa? Astagfirullah. Kapan tekane kuwi? Kit mau, Pak. Aduh, Jan. Ibu Sri, piye, Bu? Ambu deh, kentean bensin, Bu. Ora kentean bensin. Tapi rasane narik abot banget. Waduh, jangan-jangan rem buri ra normal. Denitra, jajal cek memburi rime yo. Siap, Mas Loli. Bu Sri, tolong percobaan rem statis ya. Oke. Aman. Budi gak penumpang. Aman. Kayak tadi akhir, aman. Mas Ali, iya aman kok. Waduh, berarti nek rem aman, mungkin mesin apa ya? Gawa dipawai Dek Nitra, mumpung ana Mas Judi. Budi, tanya wangi doyong ya. Mas Ali, nang ayo bayi. Oke, sip. Bu Sri, mengko nang Kutoarjo ben dicek Mas Judi wae. Kae Mas Judi pas banget isih nang kene. Walah, ya wis, matur nuwun. Bu Sri, persiapan berangkat ya. Persiapan diberangkatkan kembali KA Joglo Semarkerto tujuan Semarang Tawang via Purwokerto. Wah, penumpangnya budi akeh banget. Tadi pengen dinas maneh, kaya wingi pas Natayu. Hah, senang sekali bisa mengantarkan penumpang. Bu Sri mau sarapan ora? Urung le, kira nafsu makan. Ah, jangan-jangan lemes ki. Hehe, bisa jadi sih. Mohon kepada para penumpang kereta api Joglo Semarkerto untuk tidak menyeberang terlebih dahulu di jalur 2. KA Joglo Semarkerto akan dipersiapkan masuk di jalur 2. Dan kami mohon maaf atas keterlambatan perjalanan kereta api Joglo Semarkerto.
Nah, Bu Sri, ayo tak terkena dipo. Hamle. Denitra, saya tunggu kene sik ya, jaga-jaga. Siap, Mas Ali. Pak, njaluk tulung. Hehe. Piye-piye? Omong Mas Judi iki Bu Sri dicek mesine. Oh, sik-sik, kaya nang buri. Mas Judi, tolong kon ngecek mesin. Sira kenapa, Sri? Mbok iki Mas, rasane aneh pas narik. Tililit, tililit, tilililililit. Halo, Depo Kutuarjo, masuk. Panggilan dinas pengganti untuk Ibu Eni. Saiki, Pak. Iya, saiki dinas Joglo Semarkerto, sampai Purwokerto saja. Oh, siap, persiapan langsir. Apa, En? Ganti dinas Joglo, Pak. Tak tinggal sih ya, kabeh. Hati-hati, Bu. Hati-hati, En. Bu, tetep gedok goreng. Ya, monggo. Wah, iki kayaknya kudu ganti komponen rem deh, Bu. Ganjel iki rem hidrolike. Gawa Jogja wae, Pa. Nangkin ana spare part rem kae, Mas Judi. Cece piro, Pak Kumpul? Yo, Cece 201. Biyen nggonyu ning pas nang kene. Saiki kan wis pindah Surabaya, dadi nganggur kae. Wah, pas banget. Ya wis kene tak gantine sisan. Ya sik, tak jukuke sik. Sabar ya, Bu Sri. Ayo, Denitra ngopo kuwi? Bu Eni. Hehe. Eta tadi lokomotif dinas, Bu. Hehe. Nita pengen banget sesone gede dadi lokomotif dinas. Lah surat izin dinasmu wis entek apa? Wis, Bu Eni. Dino minggu wingi nane. Ya, berarti wis iso narik kereta ya. Heeh, Bu. Sedih aku. Ya wis, sing sabar. Ya cilik, sekolah sik sing pinter. Sesok nek wis gede nganteni Ibu Dinas ya. Lah terus Beni ya Dinas. Kan Ibu pensiun. Wah, iya Ding. Kaya ayah, saiki pensiun. Dadi tukang ayat ke Santoso. Ya wis minggir kene. Ibu arep dinas kaya to iki. Eh, lah Bu Desi nang ndi Bu? Ke dandan kaya nang dipo. Ya. Jarep melu dinas po tekan Purwokerto? Oleh po Bu? Oleh, ya wis kono wae, ayo melu aku dinas. Wih, asik! Kereta api Joglo Semarkerto kemudian melanjutkan perjalanan setelah berganti lokomotif dinas di stasiun Kutoarjo. Wih, asik dinas, yeay! Loh, lani trandi leh? Lama orang stasiun Mbah Joglo Kereta. Waduh, jangan-jangan. Halo, En. Bare jawab ya, Mbah. Nitra melu sira apa? Iya iki kuwi nang mburi cengengesan. Walah cah bodong wong kon Bali malah dolan. Sira diarani bodong nang ayahmu. Ya apa Bu Eni? Ayah yo bodong kok. Bapak anak podo-podo ra genah.